Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahirabbil alamin wassalatu wassalamu ala asrafil mursalin sayyidina maulana Muhammad wa ala alihi washabbihi ajmain amma ba'du. Dumateng jamaah dzikir lan selawat ingkang kawula mriyaken, mugi-mugi kanthi barokah dzikir lan selawat sedaya hajat kula panjenengan dipun sembadani dening Allah. Muga-muga kula panjenengan sedaya dipun paringi rezeki ingkang kathah tur barokah. Dipun paringi ingkang kathah putra-putra ingkang saleh lan salihah. Menawi pejah muga-muga saged pejah netepi iman Islam husnul khatimah. Amin amin ya rabbal alamin. Lantan niki awal, biasanya setiap awal kawitan dikiran bismillah pembaleni nerangaken fadilah keutamaan membaca dikir-dikir ingkang kula panjenengan waos kala wau. Lantan tiyang niku lek ngerti keutamaane biasanya tambah mantep. Sing bahaya wong sing atine duwe ati sombong. Niku ngilmu sak gunung. Tapi lek atine sombong, niku ati niku mboten saged meresap ilmu-ilmu yang dipunya. Lek aku wis tau roh ngaji ngono waleh. Lek wis ngono kuwi berarti atine tiyang kala wau mboten saged nancep ilmu-ilmu saking ngersane Gusti Allah. Karena ilmu niku hakikate kan sing duwe Gusti Allah. Bahayane ta mriku. Dadi ngerti, dadi paham, tapi ndak iso nglabeti, dadi ndak iso ngrasane. Cara uripe ndak iso merasakan hidup yang sebetulnya hidup itu adalah kenikmatan, tapi tidak bisa merasakan nikmat hidup. Sebab apa? Sebab orang tersebut tidak bisa mensyukuri hidup. Jadi kelihatan hidup tapi seperti orang mati. Masalahnya orang tersebut tidak bisa mensyukuri kehidupan, tidak bisa merasakan syukur nikmate Gusti Allah sing diparingi dateng kawulane, yaiku nikmatul ijad, nikmat dipun wujudaken. Di manungsa le secara kitab hikam kan diparingi intine nikmat kalih, yaiku nikmat ijad lan nikmat imdad. Nikmat ijad niku nikmat diwujudkan, yang asal mulanya manusia itu tidak ada menjadi ada. Hal ata alal insani hinum natahli lam yakun syai'an madkura. Ini satu ring orang disebut manusia terus diwujud nih, lah isa wujud kalau wau diwujudaken kalau namine nikmatul ijad. Nikmatul imdad, nikmat dipun paringi bantuan-bantuan saking ngersane Allah, diparingi kuping, diparingi ngakan, diparingi sikil, diparingi jempolan, diparingi idep, diparingi irung, nanjerone irung ana bolongan, diparingi kuping, nanjerone kuping ana rambute, diparingi weteng, jerone weteng ana ususe, nanjerone usus ana usus, otot-otot cilik paringi jantung, jerone jantung diparingi organ-organ, nang jerone jantung meneh diparingi paru-paru. Lah niku kabeh nikmate peparinge Gusti Allah yang selama manusia menggunakan tersebut jarang mensyukuri. Nah, akhire tiyang kala mboten saged menikmati rasa hidup. Dadi hidupe selalu gelisah mencari sesuatu yang tidak ada. Dadi angen-angen perkara sing ora enek. Sing wis enek kuwi ndak disyukuri, akhire tiyang kala hidupe susah. Wis nang ngarepe kuwi ibarate nang sandinge kuwi enek panganan, sik angen-angen panganan liya. Tiyang kala biasane uripe selalu ngersah.
ibarate nang sandinge wis enek bojone, angen-angen bojone wong liya. Kuwi lek diterus-terusne ya dadi ngresah. Kuwi enek penak-penake ngoten niku. On. Waterangaken fadilae sekedhik bab bismillah. Wa man dzakaraha katsiran fi ayyi hajatin kanat khususan fi zalbil arzaki razaqum ta'ala fil yasri min haitsu la yahtasib wa yarzuqul haibata fi qulubin nas wa indal awalimil al'ala wa sufla. Barang siapa berzikir dengan kalimah Bismillahirrahmanirrahim kasiron kelawan akeh wis akeh ndak diitung fi ayi hajatin dalam endine hajat wis hajat apa wae sencah pondok hajate pengoleh ilmu manfaat sencah pondok hajate wae mulai golek bojo Bismillahirrahmanirrahim akeh dungo sing lengkap pisan, dungo aja tengah-tengah. Maksudnya piye? Digenepi ya Allah mugi njenengan paring iki sing durung oleh bojo. Njenengan paring kula niki bojo sing salehah sing menakne donya, menakne akhirat. Engko dilalah ketinggalan sitok. Engko ya payah mulih ya dilalah ya kurang genep. Aku biyen nek ndonga apa kurang genep ya bareng duwe sok bojo galak pol. Nah, mungkin wae biyen zamane nang pondok lek ndonga kurang genep. Kurang genep. Dadi lek pengen bojo sabar disebutne pisan apa durung rabi sing sabar. Disebutne pisan kok oleh bojo sabar, ayu tapi penyakitan. Nah, yuk dia masih sabar, ndak tahu loro-loronen. Jadi ya Allah jenapani bujus yang sabar, ndak tahu loro-loronen. Engkau ora tahu loro-loronen sabar, bener ayu, tapi utangan yang nanggapun jeblok meneh. Digenep nepisan, sing boten gampang utangan Gusti. Oh bener sabar, ndak tahu utangan. Ayu tapi ora disebutne pisan bener wonge salehah tapi dodel 70%. Bah, ya repot meneh. Sing apik ya Allah pokoke sing sae munggah jenengan Gusti. On. Khususan apa meneh rizal bil arzaki ing dalem narik rezeki. Kata rezeki niku aja dipandang sepintas saking segi keuangan. Uang ya bener duit niku penting, tapi tiyang niku kata-kata dikecewakan dengan uang. Akeh uang sadurunge duit-duit dadi rukun. Kata toh jamaah pasien. Iya di kalane sadurunge duwe-duwe, sadurunge waras, wes nang omah niku sopan santun, wes bareng kondungane rezekine lancar, bareng duwe rezeki lancar, maksudnya duwite lancar, wih ora tambah enyang. Biasane bidaan, biasane malam Senin istighosahan, malih bisnis wae. Lungono lancar rezekine yo ora gelem sedekah nang pondoke jaman susah mbiyen. Alasane bareng wis sugih dhewe sukses kono beranggapan sangka jerih payahe, sangka kangelane ing mongko wong kangilan kuwi yo luweh akeh tinimbang dhewe. Akhirnya mentuhankan harta, meninggalkan keyakinan ketauhidane dateng Gusti Allah. Ora percaya karo takdire pangeran. Jadi
sawangane kehidupane mewah tapi hati lan perasaane selalu gelisah. Nah, niku lho. Percaya ndak percaya niku di survei kenyataane ngoten, nek ora gelisah wong kala wae jelas ora dolan teko ngendi-ngendi malah senengane nang masjid. Wong lek atine ayem senengane nang masjid. Wong lek atine ayem senengane dikir. Wong lek ndak ati ayem akhire dilampiasne nang nggon-nggon sing tempat nang kono panggonan kaya-kaya dadekne tenang tapi bareng wis mulih ora dadi tenang. Molakne akeh orang yang kelihatan fotonya tersenyum tapi hatinya menangis. Kata nombatan wong wajahe wayah dipoto guyu tapi bareng nang kamar atine kata sing nangis. Enten nombatan enten wong foto-foto teng Facebook, foto-foto nang anu wis guyu bareng bengi roh masalahe nangis. Jadi cara susah niku terlalu ditutupi, ditipu dengan menipu dirinya sendiri. On panjenengan nek gadah hajat napa mawon wa mang dzakaroha katsiran fi ayi hajatin kanat khususan fi zalbil arzaki, khususan apa meneh fi zalbil arzaki ing dalem narik pira-pira rezeki, rezeki ngilmu, rezeki rukun, rezeki duit sing barokah. Ada toh barang wis dadi wong sukses ambek kiai ndak rukun, akhirnya sering ngelok-ngelok nih kiai. Apa kiai jereke dungane mandi tapi wong wis luwih sugih aku. Ngono malian. Jereke kiai kuwi ndak oleh demen donya omah sok tingkat no. Kok bareng kiai melarat dilokne nah apa jereke kiai dungane mandi melarat kleru meneh. Bareng kiai sugih apa kiai kedunyan kleru meneh. Wayahe wong jeblok wong ngono mau. Ora sah dirungokne. Razaqahu mongko paring rezeki ing man sinten Allah Gusti Allah bil yasri kelawan gampang min haitsu la yahtasib saking endine nggon ora nyono-nyono sapa man. Dadi sementing manungsa niku kan wajibe mung ikhtiar. Usaha. Maksud usaha sementing tangan niku diubahne. Mbah ceker ben bubuti suket wong lek ora yakin akhirnya maido nyapet wong bubuti suket ndak nggawa rezeki sok panggah bubuti suket eh. Ini ate sementing usaha resik-resik timbang nang kono panggonan pikirane kosong nyapu-nyapu kuwi usaha Gusti Allah paring rezeki. Kayak kula jenengan maksudnya kula bolak-balik nerang nih. Kula wayah bentina jaga toko ndak payu. Ndak payu. Ditangkoni ujung panggang jaga toko. Aku kan sementing dikon. Sementing usaha. Orang dungakne muga-muga tokoku laris mboten kula. Blas. Ndak pernah kula ndonga ya Allah jenengan paringi kula bakulan teng toko niki payu. Mboten nate. Ndak wani. Mergo apa lek payu engko aku engko repot. Sementing kan aku njaluk rezeki nang ngarsane Gusti Allah wis usaha alhamdulillah. Modalane go ngendi Gusti Allah sing kuwasa. Kuwasa repot gawe-gawe dhewe. Nah, padha ning ngoten. Jenengan nang omah sapa utek. Dadi padha mungkin jenengan jagongan sing wis omah-omah jagongan ambek bojo. 10 menit kuwi api. Wis api kaya-kaya wis masam. Engko genep setengah jam tukaran-tukaran.
suwi-suwi ngebab nih dulure kono dulure kene wis ngalor ngitu ngetan ngulon bab belanja biar nah lu yang apik tinggi lek iso maca Quran tinggi terus Al-Quran lek iso maca Quran tinggi mulang anake pokoknya ada sesuatu yang bermanfaat di dunia dan bermanfaat di akhirat. Karena urip nantunya emang sementara, tujuannya urip nantunya ku inggih sangu nang akhirat. Morana wong urip nantunya ku diciptakan untuk beribadah kepada Allah. Kok ibadah saja nih? Mengwai manusia ku kan pikirannya akeh. Sajane lek masalah rezeki hidup kuwi wis dijamin Gusti Allah. Mergo apa nang Qur'ane wis diterangne wa ma min dzabatin fil ardi illa 'ala Allahi rizquha wa ya'lamu mustaqarraha wa mustaudaa'a kullun fi kitabim mubin. Dadi kabeh geger metasi nang bumi fil ardi. Dadi manungsa iki uripe nang bumi. Lek wong dunia kaya Amerika jare arepe hidup di bulan, hidup di planet. Iki wong ngayal. Mergo apa? Wong mau wis ora percaya dawuh Gusti Allah. Walakum fil ardi mustaqar wa mata'un ilahin. Maknane walakum lan iku mare sira kabeh fil ardi ing dalem bumi mustaqarun tawi nggon tetep. Tinggal tetapi menungso nabumi meskipun menungso andai kata setiap hari andai kata orang perempuan itu setiap hari beranak andai kata melahirkan sok beranak nah. Wi andai kata wi panggah bumi ini ku panggah cukup mergo apa wis dinas teng Quran. Selama manusia hidup di dunia, nggon tetepe manungsa kuwi panggah nang bumi. Dadi lek enek wong dadak, "Oh, besok kuwi bumi padet. Tenggelam." Besok lek wis kiamat. Sampai-sampai saiki negara Amerika arepe gawe tempat penduduk di luar bumi, planet Mars. Nang kono nggon wis dicoba. Ya panggah mboten saged, masalah apa wis dinas teng Quran. Walakum fil ardi mustaqarru wa mata'un ilahin. Niku wau mangsane teko kopo? Teko kapan ilahinin tumeka dina kiamat. Dadi wong lek belajar fisika, biologi ilek wis kelingan dawe Allah kuwi dak gelem kotak ngatik sing barang sing nang kono sing sak perlune nang kono ora bakal kejadian. Dadi mikine barang sing nang kono dudu jatahe kuwi ndadekne susahe manungsa. Jenengane sane ndadekne ati sampean susah mergo mikine barang sing ora jatahe. Pokone bapak-bapak contoh iki guyon. Bapak-bapak mikirne wong wedok. Pamane saiki artis yang kondang dhewe sapa ngono. Dudu jatah iso sampean pikir kuwi dadi susah. Ora jatah-jatah yo sandinge kuwi ae. Ibu-ibu mikirne, "Bah, aku sok pamane duwe pesawat terbang koyo apa? Suwi-suwi ora tambah bunga, suwi-suwi telang-teleng koyo wong ilang." Mergo apa? Memikirkan sesuatu yang bukan jatahnya itu paling-paling mengakibatkan penderitaan lahir batin. Niki sini pikir. Dadi sing dadekne susah kula jenengan sing dadekne gaene yaiku mikine perkara sing dudu jatahe awake. Jatahe awake lek wis umure tuwek-tuwek ngateni kaya kula kan wis untune cepot-cepot. Wis biyane panjenengan jatahku wis untune cepot. Daripada wong nom-nom untune cepot pasangane apik-apik tapi kan palsu.
Baru nanti cepat ompong. Kena keh saiki. Oh nom-nom, katanya yang setri pasang untuk wapik tiba no kawatan, kawatnya kena jagung sitok merotol, kawatnya cepat kabeh. Nah, meskipun untuk ompong, tapi lek kuwi gaweane pangeran panggah penak nek disyukuri. Nek disyukuri sing dak detekne ati kula njenengan ndak penak iki kan kuncine kan mergo ndak syukur to asline. Namun niku sakjane lek jatang ke kehidupan mendina mangan iki cukup. Sing detekne ndak cukup kan mikirne sing liyane mangan. Ngene monggo kuwi ibarate riyaya niki nggih klambi sing taun diingi yen sik riyaya sing klambi taun diingi durung digawe kuwi mangkana ngene sik pengen tuku nah enten napa boten sik durung digawe lho wis tuku nah ditinggi apa mau diangen-angen iki kan mergo pikirane kan ya rumah sana tidak ini marem bareng asli ini kan saja ini tidak ini marem kalau mau dilebok ini nang kota amal wih utuh kita akhirat tapi nyapa sok pilih tuku kelambi si nangkono saja ini kelambi ini je ya kuwi jenenge menung so bisa ngono aing kok timbang mai itu wong jadi sopo wongnya pingin hajat apa wae rozaqallahu bil yasri min haitsu la yahtasib Gusti Allah akan memberi rezeki pada orang tersebut tanpa diduga-duga kok ngatane dikiran bismillahirrahmanirrahim sakakeh lho aku wis dikiran bismillah sampai mimilen dasku sampai kemeng panggah di utang loh berarti pikiran sampai nang duit apa rezeki ku imamun duit iso dikiran mengucapkan kalimah bismillahirrahmanirrahim niki rezeki napa mboten rezeki akeh wong ngerti kuwi lho mengucapne bismillah rasa-rasan akeh sanding masjid nang mendino lingkungan santri wiritan bismillah abot kadang ngantuk wong ngantuk napa mboten jenengan ngiler-ngiler anek sing ngiler anek sing ngipi barang mau ya gumun aku ngalor ngitu tapi wis apik gelem lungguh tok wis apik wa ya rezuku al haibata wa ya rezuku lan paring rezeki sinten Allah ing man al haibata ing wibowo fi kulubin nasi ing dalem pira-pira atine manungsa dadi wibawa tanpa suatu derajat dak duwe pangkat ora S3 ora profesor ora duwe duit ora duwe harta orang duwe titel, ndak duwe nasab. Ngapa wong iso wibowo? Sebab tiyang kalau akeh dikire bismillahirrahmanirrahim. Dadi ngalahne musuh tanpa tentara, mempunyai kewibawaan tanpa suatu pangkat. Ini kan kata yaiku dikiran bismillah. Ora usah pengen derajat. Wi Gusti Allah wis paring derajat maring wong sing ahli zikir bismillah. Wi bawa wa indal awali min alwa nan ing dalem pira-pira alam kang luhur. Dadi nang alam malakut, alam mulku. Dadi nang kalangane para malaikat bahkan kalangane manusia. Disungkani saya tuwe. Emang kau tiang sepuh niku wes tenaga ndak isa dijibne kerjaan wes anu tapi panggah wibowo mergo apa wong tuwek kalau saya tuwek saya cedek maring Gusti Allah
Semakin tua saya menyadari, wah aku ki wis tuwek. Berarti aku kudu wis wayahe DPDP nyedek dikir maring Gusti Allah. Usiaku wis sekitar 70. Wilek manut Kanjeng Nabi berarti kurang 3 tahun. Niki enten napa mboten sing usiane 70? Akeh. Wah, bahaya iki. Tama 3 tahun, niku 3 tahun iki gelis wae. Kula jenengane sik diinginane ngebakne bismillah, saiki bali ngebakne bismillah. Berarti kan kaya-kaya sik diingi bodho wis bodho nak. Benjing ditambah disadari ujug-ujug riyo bedane sok riyo muga setahun sok muga-muga ora corona. Nek saiki kan sik corona to. Nah, tapi kan sementing manut anjurane pemerintah ya jaga jarak, ya jaga jarak. Wis ngono ae to. Ya protokol kesehatan jere new normal, normal kembali, yus normal kembali. Apa mbiyen ndak normal ngono. Mbiyen yo normal saiki yo. Normal tapi mengikuti protokol kesehatan dinut mawon. Wong kabeh pemerintah kuwi niate apik. Tapi jenengan atine aja wedi nemen-nemen, akhire mengke sampai-sampai wedi ngungkuli wedi maring Gusti Allah kuwi dadi musyrik. Kanjeng Nabi dawuhne lek ana penyakit wabah kuwi mlayu kaya mlayune roh macan. Kuwi maksude piye? Maksude wong kuwi mongkong ngati-ngati sok wedi ambek macan iku yo mboten. Sing kadang digambarne wabah malah ndadekne nular itu kan nang Mesir niku ta namungan. Tapi liyane kan mboten. Nang Mesir niku pernah kejadian wabah. Akhirnya wong Mesir niku nang tengah-tengah padang pasir nglumpuk. Wong loro ambek wong waras sing nglumpuk maca kitab Sahih Bukhari Muslim 10 jam yo nular. Lah niki damel cerita. Sing ndadekne akhirnya aja kumpul-kumpul. Lha sing beto lek jamane Amr bin As sahabat Umar dan daerah Suriah kena wabah. Telung dina dewe-dewe wis waras, tapi nang kono panggonan kan karo donga. Sajane jenenge wabah iki kena penyakit langsung mati, kena penyakit langsung mati. Niku asine kan wabah kan ngoten. Lha niki kan asine penyakit iso waras. Tur warase sementing dijogo kesehatane dhewe supaya ndak nular. Ile dihitung sajane ora wabah. Wabah niku sajane sekali kena penyakit nang kok ndekne tambane mati. Nah niku namine kan pagebluk. Zaman awake cilikan biyenan kok kena loro. Biasane sore-sore kono sik jaman sik angker kan ana wong mlaku-mlaku nggawa dimar ngoten niku. Sing nom-nom saiki kan ndak menangi, sing tuwa-tuwa biyen mungkin kan ana suara wih, sesuk enek mati. Lah saniki kan wabah niki kan apa kena corona ditambani kan waras. Iso dhewe ya waras. Berarti sajane ora wabah mung gampang nular. Nek nular terus dhewe nek lara pilek ya diobati pilek, lara adem panas diwehi paracetamol. Nek parah nemen ya nggae obat dhewe bentis kuwi. Nah, terus dungo kan ini kenyataannya kan ya pangga iso jalan wari emang goro indah nomi indah isuri nama rotan aminah witil kala ilah minah syaituan urazi amin syari'ing siwa jini wa syarokati wa kharik wa min mautif wajati wa itfa'u anukulab balen wa fatin sopa wangi maca bismillahirrahmanirrahim sak durungi turu kaping ihda wa isrina selikur jinan mengke sak durungi tilam maca bismillahirrahmanirrahim peng selikur amina mongko aman sapa man fitil kalailati nda mengkono-mengkono wengi minas syaitani rajim saking syaitan kang den ranjam wa min syari insi lan saking olane manungsa wa jini lan olane jin jenengan tindak kena gangguan jin sak durunge turun jenengan maca bismillahirrahmanirrahim peng selikur ojo luweh ojo kurang wasarokati lan kemalingan saiku semaling
Mula saat durung tilem maca bismillahirrahmanirrahim peng selikur. Wal hariki lan kobongan iki fadilah. Dadi lek ngamane saat durunge turu, dadi bar maca bismillahirrahmanirrahim terus turu, aja bismillahirrahmanirrahim jagungan meneh. Dadi lek wis maca kuwi ngletak o cara bojone, "Pak, aku citas maca." Ana. Aja kok ganggu, aku mau wis ngamane bismillah. Iki berarti wis jagungan nah, maca meneh. Wa min mautil fajati lan saking mati ngeget. Lah corona kuwi semedene kan matine ngeget jarine tapi. Berarti nek jenengan pengin ora mati ngeget, iki maca sadurunge tilem maca bismillahirrahmanirrahim peng salikur. Berarti mung sak menit. Ngene yo rasa-rasane kadang. Ya menge ta mriku. Wa yatfa'u lan den tolak anu saking man apa kulo balaen saben-saben balak wafatin nan panca baya. Dadi dijauhkan saking balak. Balak niku pageblug. Pageblug iki napa? Pandemi. Pandemi napa? Corona. Oh saiki apale kuwi? Wafatin nan panca baya. Percaya ndak percaya niki kula namung macane kitab. Khazinatul Asrar halaman 90. Monggo sadherenge pun pungkasin donga bareng bismillahirrahmanirrahim. Allahumma inna a'udzu bi kalimatika atamati min kulli hammin wadihil ahmar wa min zail akbar fitami walahmi wal idami wal juludi wal urugi subhanaka idza qadaita amran ayakula lahu kun fayakun.